ini ngejak masalah ya oke. Nek apike masakku. Bumbone gudulmu ya. Jadi dari pitepangan kangkasmu sinten? Nggih, nderek nepangaken nami kula Nani. Astagfirullah. Kok astagfirullah pripun lho? Jebul mati pentung malu jebul anake murni to iki. Kok murni sapa? Sapa? Anake si Kok murni? Nani iki lho kene iki ngendi omahe to? Oh ora kenal kemaki. Kowe ora kenal kemaki. Iki rasa banyu biru to. Lah iya kok anake murni. Murni Apa sing parapane si cebret kuwi? Lambe iki nak lambe dagelan lunyu. Lho, nek iso ngono Mas. Spontan ki aku wis paham wis tau nek aku nang panggung. Ning jaman saiki kudune coroke kaya ora kenal. Nggih, status. Status napa niku? Status wis kagungan garwa napa dereng. Niku mana pacangan kali Pak Asita. Lah Napa sampean katarak? Mboten mawon, mboten katarak kula seneng kali bringose, Mas. Bagi. Derek pangan status. status e Kowe meneng ngopo ben bojomu ora melu geleng kowe. Kok ngilingi nak sering melu kaya ciduk ngono kok. Ah melu gadane. ampun wek aku lho. Piye? Nah, nggih ngoten. Sidene sapa? Iku mak ning ngadepi apa kuwi? Nggih. Status masih gadis. Dari status nek gadis. Cita-citane benjing dadi apa? Dadi nganten. Nganten sing dipandang wong sak panggung karaktere sampean sing kaya apa? Ya jalang to, jalang to. Jalang to, najan tuwa tetep jalang to. Musik Mas. Pripun? Sing sithik kudune Saged ngitik-itik. ya nak pancen ngitik-itik ya bener Mas Bagi, ya cukup pelik kasito. Iya lho, brengose kandel kok. Cukup ditik-itik nek trimo. Wong lek kasito. Brengose kandel jelas nek. Nggih, matur sanget leripun panjenengan tasih ya jenenge Srawung sedulur jembarke sedulur ki jare ngendikane wong akeh sedulur akeh rezekine. Nggih, klerek ingkang sebelah Blegendong menika. Wong lerek. Klerek iki Tonil kok. wis meneng aku oleh kok. Nggih, derek pitepangan Dadi Wano Kanjeng Ratu Siwa. Sugeng dalu sayangku. Ya iki resekune wong Buddha ya ngene iki. Ayo Wak Sulam tampek. Nggih, piye Mama? Mama. Lu sayang karo papa karo mama. Mulai darani gimana tuh? Ayo, nak kowe iki iya asine. Apa Sulimah? Sulimah budulmu. Kok aja muni Sulimah, mbak muni Memble. Iya. Lah nak perkara kuwi, heeh. Aku ra sela pancen ya Wong ki jujur, jujur. Soben tekan Ngun Sewu, aku kapundhut karo sing gelar jagat. Yen aku dikoki tenger ora ana sing ning aku jenengku malah longko. Oh iki tengere Plontang. Heeh, betul. Kuwi logika. Contone kaya Mas Bambang Ngayojo. Oh iki tengere Rabies. Sapa jenenge Rabies? Lah ngono kuwi. Mula ora selak kaya Mbak Sulimah Sumargi pancen sing jenenge aku panjenengane. Sing resmekke esuk-esuk Kang Rusdi nalika nang Depung. Nggih, menika status sampun anak-anak pinten? Kula tasih SMP. Wah, SMP semono lek ya widane gurune Niku jelas Mas Blontang. Nggih. Niku dereng nate mambu lanangan. Urung tama apa, Pak? Lanangan. Lanang peden. Sinten? Kula tasih SMP. Kula pun SMP. Oh, SMP. SMP menika sekolah menengah pertama. Sampun manak pindho. Lah kepengin ping telu napa mboten? Sampun tutup. Napa izin ngayahi to? Kowe dudo-dudo nek yang kemaki. Ya delok timbang. Lah napa jenengan niku tasih saged? Ya carane arep nguntik ya nguntil pal to. Nganu dicuwak, dipelak riyen ngoten niku. Mboten nek panutan mboten dicuwak. Lah pripun? Dipun gip. Dalani patang tulang. Kowe iki ora bojone sidene tak pancul gundulmu kok. Nggih, alhamdulillah Mak Dewi, aku ya iso muni nok, iso muni mak basake pupuku. Langgeng budaya Jawa aja nganti kendhat iki sebagai pelestari budaya Jawa. Klerek ingkang sebelah menika. Wah. Iki nek nyuwun sewu Iki, Mas. halo. Iki bojone wis ora wong ra umum. Oh, paling angel sedoyo ya iki. Mboten ning mboten angel. Pripun? Sukar dibalik kan rakus to, Mas.
Nggih, monggo Bu Rakus. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbu. Lalu Pripun Mas badhe dangu dos pundi? Nek kula mboten ajeng dangu pun pripun. Kapan-kapan mbok model piye tetep angel. Mboten napa-napa. Wis adineke yo angel, manake yo angel, wis ngono kuwi serahke pokoke yo yen iso gampang iki kepiye carane ngono tok wae. Pasrahke karo sing kulino. Ya, kanggene kula mboten angel kok Mas. Lah kok Lah niku malah manute rameran kok do diarani angel kula lak yo. ayo manut pancen suami takut istri kok yo. Kula mboten seneng nek duwe bojo kok wedi karo wong wedok iki ra seneng kok ndak kurang ajar sing wedok. Ora apa-apa timbane kurang mangan. Mboten Mas, mboten. Matur Padha-padha suwun. mawon Nggih, nggih. donga dinunga langgeng budayane, langgeng anggene sami bebrayan. Nglerek menika ingkang selonjor ingkang samare klebonan orong-orong. Menika wah kaca mripat kaya sinden Nuwun jadilan. sewu niki sing pojok menika. Nggih. Wong panjenengan jenengan dangu menika. Ampun dipun napa-napa. Niku bojone kiai. Kiai Gus, bojone Gus. Gus itu. Gus. Oh. Ngaten Bu Gus Rek. Wah, jujang Gus yo jur kaca mrotone didunke. Menpel. Oh, kok gelungane wis semi ngono kok. Nggih, nderek pitepangan Mbak Yu kanthi asma sinten ingkang pidalu saking pundi? Lha nek iki sendiri juga kisik nggih. Kowe iki guyu apa gumo? Kowe ora semana mati ra iku. Oh, lek kono Kang Gus Rek wis ra iso apa? Nggih, nderek pitepangan. oh, wong gosek iki lemu apa gagahe kaya ngono ki wedi karo untut kok. Oh, Pak Gus Rek tirote kena. Nggih, monggo kanthi asma sinten, Mbak? Nggih, nami kula Murniati. Pidalem saking Kula saking Kecamatan Bergas, lorosipun Desa Ringin Putih, eh Kampung Dendeng. Menika pancen terah seni Pak Kasito bersama panjenengan piyambak preso suwargi Mbah Kakung Pak Degun. Menika turun wonten Kang Putra, mugi-mugi Kang Putu saged nular wonten ing babagan budaya. Geser ingkang sebelah nasi kudungan kupatayat ora sudi ya. Suki ora sinden nak kuwi Niku penyanyi Nasgari. Asdariat Makadir. Makadir niku Mbak Putu Harok niku. Aku ya wegah karo om. Pegang karo sapa? Kumplonang ya wegah. Aman. Iya ta, Dok? Malah aman kok. Aman. Aman. Wis titik aman. Wis wegah kok. Titik aman 1. Wis arep ngopo? Ora iso. Ora iso, bahasa sumune ora srawung ya wis aman. Anak urusan anak, mbok wis aman kok. Aman. Nggih. Menika Mbak Yu kula, sedulur tuwa kula, ya mbok kula aben suwargi isih nyok sapa kula. Ya kita anggap wong tuaku Pak Kasito, Mbak Siti karo Kang Warjo, sungkem kula kunjuk. Ya aku mongeng nang dipapan penting aku diparingi donga. Lengret ingkang suka anu sapa lu? Nggih, derek pitepangan ingkang lerek ngagem merasa cemeng menika Gladiwano pidal saking pundi asma sinten? Teges lancang boten kula minangka sule saking panjenengan Macangi. Nggih, sugeng dalu Mas Blondang. Lah nek iki Kang Mas bareng karo kula tek understand. Ya to, bagi rawane semaur pertelengi sing wedok kok. Ketip-ketip pancal. Mas iki wis seneng ngomeni Mas. Wah, atik orang Mas masuk angin iki. Wah, nek masuk angin pancen yo iya mungkin mau kumpulan karo Bali kok. Nggih, derek pitepangan kanthi asma sinten? Nggih, kula Mbak Tina Mas. Mbak Tina. Tina, pidalem saking Saking Manyaran. Semarang. Apan-apan ya nyok rak itu kesandung ya nyok kepethuk. Alhamdulillah tari budaya Jawa iki matur basuwun lah. Nggih, melarek ingkang semandhe sagak. Lho nggih lah ya ngono ta ya. Lah ya ditepoki ta iki. Ngoten Pak Kasito. Ya, iya harus. Oke. Sinden kok, Pak. Boten sinden dari wah iki benar oleh aku metu. Wah, bringose kaya gedhek. Menika wonten susulan apa Pak Kasito?
Ulur Kambang. Oke. Derepet mangan kanthi asma sinten Budhe Mbak Yu? Nggih, matur nuwun. Nami kula apa Mbak? Tani aku. Iki wis ora diakoni karo Pak Nembokne nek iki wis. Nggih, kanthi asma sinten pindhal saking pundi? Kula panggilane Bu Sinden Beken, walaupun tidak sinden. Nggih, liripun. Nggih, Bu Sinden Beken. Pindhalem saking Jabungan, Mas. Jabungan. Nggih. Kula Matur. nate anu lho, nate nimbali jenengan lho. Nimbali. Ngaturi. Oh, ngaturi. Tak kira nimbali sampe apa ditimbali aku yang lebih degan lho. Nggih, liripun derek regengaken ing dalu menika dono suwanten ingkang kula suwun mliginipun Mak Cangi sama Mak Timbul. Angoten to Mak Cangi? Nggih, menika sampun rampung anggenipun sami tetepangan Purbawasesa klapa semanggaken patemon jenengan. Liripun badhe paring gungang menapa ingkang miji panjenengane kemawon. Apa ya? Ayo monggo. Purbawasesa orang dalang iki. Monggo budal ing anu. Aku tak njaluk kula tampar. Wah, kula tampar. Menika reptaning Pujangga Seniman Ki Supron Suwanda. Nggih. Nah, ingkang badhe ngalirani sinten? Lho. Lah nggih ingkang murba jenengan. Sapa kuwi Mbak Dina? Mbak Tina. Nah, Mbak Tina kula tampar. Menika ngandhake wong andung katresnan. Ya mbok didodot. Ya kepeksa wae ora aman ki, Dot. Musibah iki. Ah, wis jelas iki. Apa bali? Ngono kok. Guru cetha iki. Ya tak bantah ya bantah. Ya goleki catetane. Angger ora tanggapan catetane ketelisut. Langgam kula tampar ketingalipun iku wonten bawahipun. Nggih, ta wonten ta Pak Kasito? Wonten. Nggih. Wah, blangkone kaya ndekku. Plek sing siji. Ning ukurane mbuh. 55 apa 50 piro, Pak? 58. Wah, ya kaya ndek sing gemuk. Ndek bagi kae, dienggo tekan mripat ilang. Wah, kowe meneh ndek sing gender sujak siji. Orang ngira ora ngimpi yen aku ketemu anakku lanang karo wadon sing nggano Gunung Kidul bengi iso ngestreni Pak Agus sanggone ning Suran. Lho ya, ora iso, ora rayu-rayu. Serik aku esane. Ayo tutuk kakek sing nak bolone nak. Mergo lek aku njaluk kula tampar kuwi aku yo roh iki. Kapan, Pak? Ayo ta. Kae iso apa? Alah, wah. mbok iki Jonata. Alah. Kae to sapa mbok? Ah sing ndi? Sing ndi? Kae iso kae lho. Wong kae iki wong ndelok wayang godhong anak kok. Nyon sewu nduk, muga nduk keto weruh kae wong buri. Wo lah, repi. Ayo kuwi kaya plontang. Bonjaki. Yo sebune wong bagus ya aja ngeri.
ngono iso ki aku ki tau gopak kambon awu anget. Ayo padha jeneng lakoni. Anenggih sang nagaraja Ayo kono ngebasi. sesilih nyinaka Pripun Mas Sange raos panjenengan pripun dalu menika? Lah nggih jajalan nak sesuk tanggapan ki aja lali ya dijak. Ah sampean uri kok. Woi mboten awala aja. Kagem kula napa? Saking Pak. Oh kagem Pak Dalang. Mun niku rasa maca kok yo. Lha yo diaturke rono ndak dikira lan. Yo wis kok kene sampean rasa maca. Aman. Sing maca kene sing nembang kono. Nah, matur to, Cok? Matur. Nggih. Iki monggo dipun lajengaken rumiyin. Weh.
dipun nampi dawuh saking panjenenganipun Pak Di Agus kapurih maringi wara-wara dumateng tamu ingkang samya lenggah wonten ing pengajengan kula suwun jengkal tumuju wonten sasana boga wonten ing pidalemipun Bapak Agus. Oh wonten kajeng mriku. Menika saged gilir gumanti menika sulih saking panjenenganipun Bapak Agus sak keluarga tamu ingkang tasih samya lenggah kasuwun jengkar saking panggahan tumuju wonten sasana boga wonten ngajeng menika. Ngaten nggih Pak Di Agus nggih. Nggih matur suwun mugi dados kawigatosan kagem ingkang samya lenggah sedayanipun. Ngaten Pak Kasito. Nggih lak sampun cekap sedaya to. Nggih. Lah menika ugi kula nampa nawala. Menika saking bakul soto mae pawon buri. Nggih, pawon iki ngamburi ra kono ngarep ya. Jero ana bakul soto ya. Ayo kae nang ngarep. Nggih, menika ngersakaken tembang sambung wanci dalu. Kalian sambung wanci dalu kalian terwelu melayu. Oh, kelinci ucul. Kelinci ucul. Nggih. Menika mangke ugi badhe wonten kadang kang badhe nderek dono swanten. Saged mirunggan kagem kadang-kadang ingkang pandemen budaya. Ya. Menika ingkang dipun pinangkani ingkang sapa mau sapa? Sing nebang apa? Ya nak, Yul, pek nak. Kae gawe timbang aku ditake mbokmu. Oh, ora ana dhewe-dhewe. Ora iso wong bapakne mayang ya ora tau ngejak aku kowe. Nggih, menika tembang menika katur ingkang sami omongan sedayanipun Pak Kasito mugi dan ya ana sing itu 50 sang rokok dhewe ya ana. Nggih, perkawis menika saged. Ingkang bakal menika ingkang ngalirani kula nyuwun budalan. Nggih to. Nggih to, Pak. Menika sambung wanci dalu. Nggih, napa kelinci cul. Nah, Sambung wanci dalu piye? ngaten ingkang minangkani kedah Budalan. Nggih, mugi-mugi langgeng budalan nggih ngoten nggih. Reka tak pacul ndak. Nek Pak Dalang namanya ini kan Pak Kasito. Pak Kasito. Nek niku ora budal, Sinten? busi. Budalan Cirolo. Bojot iki ora e. Ngomong ngenyek to kuwi. Kuwi dalang Solo apa meneh Solo apa ngentut ku gesek kok. Nggih, kula nyuwun Dik Nani. Monggo sareng-sareng kali Dik Dewi saged mirunggan. Lah ngono to, Pak? Nggih. Oke. Ora bosok kuwi. Sambung wanci dalu. Ngene iki lho nek ora pantes sinau srawung kanca entuk ilmu. Lah ngoten to mancane. Dadi aja didelok keplase ana kanan iki aku kudu iso. Nah. Monggo sareng-sareng kali budalang ingkang setunggal menika. Oke. Niki pun cepeng kok malah kedak-kedi. Wah, budalang kok kedi. Mik. Mapi bawa mboten? Wangsulan. Mboten usah. Mboten usah. Niki rencane kathah. Rencane kathah. Didumi wong isih turaken Pak Bagus kok. Saking kula. Nggih. Nggih, monggo panci dalu napa kelinci ucul? Kelinci ucul monggo nggih. Bawa nek cucul bawa. Nggih menawi dawa ingkang kakung. Lah sapa? Mas Lontang. Mas Lontang. Ora usah Mboten ngomong. mboten niku. Lah kok mboten niku? Nyuwun Mas Sudarsono mawon. Oh, Sudarsono. Nggih. Angger Sabdo. Nggih. Langsung kok setengah kaya saged panen.
Yo kudune kudu gelem bawa. Anak dalang mosok panen ora bawa. Wong kae iki biyen asline iki nang sekolah iki yo bunek kae kok yen kok. Kok bunek iki? Alah kena TO. DO DO. Kae nang Pak Mucilik kae. Giliran karo Kang Blangkring. Apa iki yoga iki kudu rata? Saged. Aduh klik. Kuwi wae. Kok disiki yo, Om? Aduh klintiku utuh. Lah ngoten teruske. Ya iki ana anak kalah wong tua kalah karo anak ya kek bengi iki. Kan putra nyatane ya kena kanggo lajer budaya wis ketok kaya kuwi. Bapakne ora cetha. Ora loro kuwi malah kuwi. Aduh yu. Mangka iku dadi Pak teruske, Pak. kamres nanku. Ngalor idul tepung gelang umum Ibu bunga rasaku yen mulai Tak petuk. Pokoknya nak bengi iki apik malah ra bangun. Malah ora ngerti napa. Nek gamelan nek apik lah apik.
surate niki. Nggih. Ojo. Masa kali surati apa? Oh, surat. Bagi. Oh, Mas, sorry. Sorry. Ya, pacar. Ya, heeh. Kuwi ndi? Pripun Pak anu Pak Sange? Nggih. Lah pripun? Tasih napa? Lah tasih. Lah menika betina, menika padhe wonten. Lah menika enten kadang dono suwanten saking Pak. Niki tasih santai, Mas. Santai. Wong penting iki wis asline lakon iki wis ketek-ketek. Lho, ora semanggono. Wis ya Pak, iki bajarane janjane iki wis mlebu menyuro. Sing sampean tak mau iki wis ya Mas Dodot iki. Wis entek menyuro. Betul. Ah, ning gandeng dipangan ngarep gare umbi-umbi. Lah. Ngomongi kok ngomongi badut ngerti. Lah. Pajake ya. Pajake ra. Iku ada musi kang dinan. Sanggite wis ketemu ngarep. Nek asline nguntal-nguntal mau nang menyuro. Rampung ya. Kowe iki guyu apa gumo? Nggih, menika lan rumiyin saderengipun Detina, menika wonten kadang dono swanten panggemar budaya mesti. Lah, nek cara nggon wayang biyen WMC, Wayang Mania Community, sapa wae dalange penting wayangan. Lah, luar biasa. Nyatane pandemen menika badhe dono swanten. Munggah ngedhak ngono apa? Monggo. Rene Mas. Tutup. Ojo ninggal aku trimo pun. Panjenengane. Monggo. Lho nggih jeneng mawon sing dangu ampun kula dadi kula lancang. Ya. Lho yo. Lah yo kula ngene lho Mas, kula lak bola-bali aben-aben kula wonten panggung. Aku kok ngomong kok ora kok cerewet kowe. Yo. Yo iki kok ono dalang ora bayaran kok muring-muring iki yo kayak iki. Pinastan sing kangkon kawonten sak ngandhapi bencong menika lare alit menika dados tetuanggane pepanggungan. Dadine kula boten mangkon nyangklak dumateng panjenenganipun Pak Dalang. Lho. Kok bali wae yo. Mosok ana dalang kok gomen iki ora ono. Selamat malam. Pak Marsio. Nggih, sugeng dalu Bagasito. Nggih. Sugeng dalu para kadang mutilaras saking Dewa. Nggih. Nggih, nderek mangayu bagya Bagasito. Oh, nggih. Mugi sasampunipun pagelaran menika keluargaken bagus tansah pinaringan ayom tentrem. Tansah pinanggih barokah ngoten. Mbah niki nanjake urgen ngono, Mbak. Nggih. Dungelke yo. Arjen kok metetek tok ya, Pak yo. Nuwun sewu, aku iki gak iso pono, iso ngadepi karo panjenengane Mak Jangik. Bahasa ngadep rene iki tak kira ki meja jebul pancen wis kempong. Aku kayak iki, apa menyangane geling to, Dik. Petok aku nggo laking ning wis porotan kae nang unggah-unggah, ya apa ora? Ora ketak-ketik ana ndi to? Ana ning gimah, ning Deh, kanthi dono swanten tembang napa, Pak? Nika kula nyuwun duit kalian Mbak Dewi nggih. Mas Weki. Monggo. Satu. Monggo. Kesayangan, Mas. Wah. Oke. Kita sambut bersama-sama penyanyi kita. Patang bojomu. Nggih, menika salam mugi kagem para kadang WMC Wayang Mania Community. Dados leres sing dipun ngendikaken Mas Pulonang kala wau, siapapun dalamnya yang penting wayangannya. Oke. Dalangnya setunggal 5 tahun 3 tetap kula tonton.
jami kalih kula nek perkara crita niku enten Mas Sulami niku. Nata kursi niku Pak enten Mas Sulami ya Mas. Kayak sing nata kursi kurang luwih 200 tekan 300 niku fakta. Ning sing delok ming wong 16. Sing ngantuk 8 sing melek 8 Mas Sulami pengendang niki enten. Sungguh-sungguh terjadi niku. Tenan. Ora pakani sisan sewengi niku. Lho, niku napa takon Mas Sulami. Nganti kula pendhete nggih sajen niku Mas Sulami niku enten. Lah niku kan tanggapan borongan sak mangan itu Mas. Ketinggalipun boten. Nak menika namung gesek saking pinemu antawisipun A kali B. Boten cetha. Lah mula niki kula sithik sempal nggih Pak Kasito nggih. Dadine curhat. Apa wong donya mung ngarep umuk jaman saiki wis ana wong umuk. Apike kudu kata-kata mutiara duwe mungsuh siji wae kakak ning desa dulur 1000 kurang. Lah ting mriki niki. Yo nyanyi. Nggih, siap. Ayo Mbak Dewi. Jumeneng apa lenggah? Lenggah mawon nggih. Nggih.